Sasongko kumanyar om
mangrengkur ming mburi manggen tanpa siring ing kang pemamas mas muruping langit ngawi kena mastu purnama sidhem awi kena mastu silat mringwang jagat karana silan tandha kawisesaning bisana sono sinawung langkula pestemas tantun lambaing budha jinantur tutur katelo tula tulat milap ding paradya winursita upama pramniskara karana giyutim yang jaman purwa pinarti tameng laluta mangga tekap asraning gupita tanpun nengging pralambang matumpa-tumpa marma panggung panggung panggunggung sang murweng koto sebebyar dumadining wayang purwa barakaning kondoli narik rututing basa dungeng kuna ngemu surasa yen nirasa ya karaos mulat sarira hang rasa wani bruhing diri rasa rumangsa ngrumangsani lir jalma ngilu kaca jarweh wis rinakup caing carita lo beje wis gemelar jroning pageliran yaiku sejati amriksani pagelaran ringgit purwa surya candra darum yang kartika pinurba kodrating kawasa sarira trihangi dri bawana purwa tekeng duksina gilir kemanti teman dadi wetanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad tetukulan kang karto mangkar kaya sirambun kaya japating kerbya dadya padhanging kutu-kutu alang atoga buron-buron yang dumurun buruntaya dadya branaan tanpa wijalan padhang trawang sunari sanggewang rawi ing ngarsa merbawani jagat mungguing jagat wetan duk mungup-mungup mungguing hangiran wikerabang merengangah lamun kaeksi yahan dilat dilato bumi saya dangu semunu sanggewang arko kados nobalak penan kiring abang ismu jenar kabar bawah sunari sanggewang basonto tangan tu katon ijo royo-royo hamangku gunung ingeng biru moyo-moyo pucuing gunung kena melan gendanu kasir yang prabancana lenggat-lenggut nganti kaya gunung makuta mega dan batawis dangusul aing kawula dasih dene warsang upaya buga garap tegal sawai anglur seluruh tanah pedoti sinambi sesendonan sesindenan mikul garu lukune hanggiring raja kayane sawane ana pirembagan samarawangi sange warko saya dangu saya inggil katos nare jagat pos katon meluk dening ing kebal papat lor kidul wetan kulon sinare jagat kang samrebut biyada rebut tejo rebut kekuwung parandiri tatan ana ing madani kekuming praja ing wirata marmong ibur kasih satu setara untuk kali saya butang jangkep tetigo krono negoreng wiroto pranyoto negaring keng panjang punjung pasir paukir loh jenawi gemah ripah karto toto turaharjo dasar negoro gede ubur padang jagati duur kukusi turto aduh kuncarani turto kasus reng monco projo lah sinten to wau ingas to wisaran ngadil projeng wiroto menikoto warnani winastan dosa namaniro dosa raning 10 nama wis mestani jejuluk sang Sri Bagindo Maharaja Prabu Matswapati ya sang Mangsah Pati ya sang Noto Prabu Durgandana nalindra pepaku ning bumi ingkang anggung jejegaken kautaman
Barisa juga lenggah madaning dampar orang montro-montro sipati ngubotoro Yayasan Giwang Bathara Surapati Angijawanta binayang bayang sangganing Hapsara Hapsari saking kasuwargan kawis tingali njawi Bapak Andir sangganing para nayaka punggawa mang sangganing para wadyabala njabak nganti kaya samudra ngrok ing daratan Wiwadhatan kantun sangganing para anung-anung tungguling projeng wirata kawis tingal pepak ing samya mangarsa mangersaning Sang Bhiminata Prabu Durgandana kawis tingal ingkang wayah para Pandhawa nate ngamarta Prabu Darma Kusuma satring Yudhipati Raden Haryawerkudara ya Sang Bratasena ya Bimasena ya Sang Wijasena nagglah bergagah yayah prayit nang kewu nganti kaya lintang Bima Sekti Hanuwak tutuk ing naga jumenenging Sang Werkudara jinajaran ingkang rayi nenggih satra ing Madukara panengah Pandhawa kekasih Raden Harjuna ya Raden Janaka ya Kunti Dwibatsu ya Sang Mahabau ya Sang Kalidi ya Dudakesa satra bagus tanpa cacat gaya teja pangawak tirta pamulu jenar kaya kencana sinangling mabukuh Susilastawa rumahab angantosi sabdaning kengeyang ing wirata sanata Prabu Matsuwati datang kantun pragiling Pandhawa satria ing sawu jajar tuwin bingira tawu Raden Nakula Sadewa ya Raden Pinten Tangsen ing jawi andher mlebar sangganing para nakula samya gantung pasisiran jejel riyel rapet-pepet pipit prasasat atau pandengkul datan poslo labet kadamara sebo ing alun-alun hamludak gendera runtek umbul-umbul kekiter hangen danu yayah imonto ing mongso abuh bayi megar menuju jamur barat ing mongso rendeng tumbak ing ngarangep jati ngarangi mongso ketiga kalau dini katinggal didem permanemat dan ing pasewakan negaring wirata datang ing samyanya bowo ladian gogodongan telengobah samirono datang lumampah kapal somong suaran ing pradonga menyang rangin miwa bangli ing waranggono akaryo asri seneng madaning pasewakan negaring wirata dadak sakul ing mangke hore kang samya wuninga samya nyugata rawuhipun nata agung ing Ndarawati sanata Prabu Sri Bathara Kresna riwasnya mandhap saking titian kreta Kyai Jaladara sigra minggah madaning Gatulaya sigra gajajar lawang Sang Bhiminata ing wirata Prabu Matsuwati dadya gumaregel ing kalih nata ing wirata Prabu Durgandana mulat rawuhipun ingkang wayah sigra murwani pangandikan sanata Prabu Matsuwati dadya kumangulu jeling pangandika sanata ing wirata ingkang dereng kababaring lisan sembah niring ulun kapurba risang murbeng rat om
sretenan ning pasewakan busana maneka warna Puspiteng Udyana Miyang Pandra Sarwarakma Manik Nara Nara Wata Om Prabanya kang so merat kenyaring tejo laliwaran lir ki laci siring adit ong wimbo kekondom re tiuping maruto maruto mandu Saparan mangambar kumas Raras
samya halengga neng dampar kencono sumunar prabanyo lir Bathara Indra kumelarang abai kang samyo sumewo dinon kati samudra pasang kathah kang samyo trapsilo nganti cilengkang sabdo pangandika sang abupati ya jagat Pangestu Ngoro ya jagat Dewa Bathara Putu Prabu Ngamarta putuku Punta Dewa padha raja sak praptamu ning negara ing Wirata kene nggir Putu Prabu nunamit pasang Kalimantabi tinebina iki lho duni dumawaing tawang towang Kanjeng Eyang tan sapi naingan ing kawi dadan niring sambi kalau suwani pun ingkang wayah pun punto mboten manggelangan setunggal menopo namung keparengo ingkang wayah ngaturaken sembah sumung kemeng pangabekti ini pun ingkang wayah kunjuk sanda pepodo paduka Kanjeng Eyang ing Wirata Kanjeng Eyang Sri Bagindo Maharaja Prabu Matswapati Kanjeng Eyang Putu Prabu tak tumpo karya bombong penggaling pun Eyang ora liwat pengestrinipun yang bayi tampan ono Putu Prabu Puntadewa kula pun dicundhaka panglingga murda amawahana kabagyaning gesang kula Kanjeng Eyang Matswapati prayo gak nunggun mung adep ana ing datul ya negara ing Wirata kene nggir Putu Puntadewa sampun mboten kirang prayogi anggen kula ngabiyantara Kanjeng Eyang putuku wong gagah wong jarot uwerku doro padha kandirarja sak praptanira kulub Werkudara ana ing datul ya negara ing Wirata nggir Bratasena wah tansah pinayekaning kawidadan nering sami kula sowanku ana ing Wirata Matswapati kakekku aku ngaturake basaku katuro Werkudara tak tumpa karya bombong penggalipun Eyang ora liwat pangestunipun Eyang tampan ana dak gegem dadi age jimat prayo gak nunggun mung ngadhep ngarsanipun Eyang nggir Werkudara kaya wis ora kurang prayoga praptaku ana ngarsaning Matswapati kakekku dina samengko ana ing negara Wirata Matswapati kakekku apa dene sira kula Arjuna prayo gak nunggun mung ngadhep sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun ingkang wayah pun Arjuna Kanjeng Eyang kepareng kula ngaturaken sembah
sumangga ing pabektinipun ingkang wayah kunjuk sandhaputra paduka Kanjeng Hyang. Iya, iya. Putuku wong bagus, putuku wong jarut, Arjuna tak tampa, ora liwat. Pangestunipun Hyang ing Wirata wae tampanana kulub Janaka. Kula pundinggo jimat paripih dayanana ing kasantosan. Paring mangestu paduka Kanjeng Hyang amawahana kabagyaning gesang kula Kanjeng Hyang. Lan merayu gak nunggu nilu ngadep ngarsanipun Hyang Yongkir pamadya sampun boten kirang prayogi piswanipun ingkang wayah pun Arjuna Kanjeng Hyang. Apa dene sira putu Prabu Ndarawati sawetara lenggah ana ing Datulaya negara ing Wirata putu sarawing putu Prabu Ndarawati eyang ing Wirata ngaturake karaharjan gon murawuh ning Projeng Wirata putu Prabu Kresna. Nuninggih mun amit pasang kaliman tabel tinebening kula duni demawang nawang tuwang Kanjeng Hyang. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang wayah tadah wadana. Dene ngantos randhat anggen kula sowan ngabiyantul ngersanipun paduka Kanjeng Hyang. Tansah pinawinganing kawidadan niring sambi kula. Sowanipun ingkang wayah manggya widodane sekala sowan kula. Keparenga ingkang wayah pun Kresna ngaturaken sembah. Pangabektinipun ingkang wayah kunjuk ngersanipun Kanjeng Hyang Durgandana ing Wirata Kanjeng Hyang Matswapati. Putu Prabu Ndarawati ingsun tampa karya bombong tiyas ingsun ora liwat pangestunipun Hyang wae tampanana kula pundinggo jimat paripih dayanana ing kasantosan paring mangestu paduka Kanjeng Hyang amawahana kabagyaning gesang kula Hyang Prabu Durgandana. Putu Prabu Ndarawati iya sawise satata ngira ngadhep ngarsanipun Hyang Putu Prabu mesti wae ana rasa kagiat penggaling Putu Prabu Kresna. Dene kelenggan samengko Putu Prabu ingkang wis nampa nawala saka Hyang Ming Wirata wonten wigatine surasaning nawala Putu Prabu Kresna ndak aturi rawuh ana ing negara Wirata. Bareng sira Putu Prabu prapting Datulaya mesti wae tuwuh tandha pitakon salebut jroning penggaling Putu Prabu Kresna. Yen to para Pandhawa dina samengko wis mapan ana ing negara ing Wirata Kanjeng Hyang. Estunipun tambuh sutaning manahipun ingkang wayah ing Ndarawati. Menapa to sababipun dene paduka Kanjeng Hyang hamboyongi dhateng sowanipun ingkang wayah ing Ndarawati. Nanging sasampunipun ingkang wayah prapta Datulaya negara ing Wirata. Wonten raos kagiat raos sing manahipun ingkang wayah ing Ndarawati tumunten sak mangke kula tata lebeting manah kula. Menawi dipun keparengaken kula hambatang menapa ta wigatosipun dene kadang-kadang kula para Pandhawa mapan wonten ing Gare Wirata. Nuwun sewu. Mbok menawi menika wonten gandheng cenengipun kaliyan kodrating jagat ingkang sampun badhe lumampah inggih menika Brata Yuda Jaya Binangun. Menapa to sababipun dene kadang-kadang kula para Pandhawa mapan wonten negari Wirata sabab sasampunipun Pandhawa pundhat anginipun nglampahi paukuman buang wonten ing wana Kamyaka tumunten singitan wonten negari Wirata mboten kadenangan dening para Kurawa. Satemah ingkang wayah ing Ndarawati tumunten lampah tapa mangambang wonten ing Balikambang. Sampun pundhat anggen kula nglampahi tapa wonten ing Balikambang. Tumunten sak mangke Pandhawa mapan wonten negari Wirata. Menika sampun boten sagedipun selaki malih. Menika wonten gandheng cenengipun kalian kodrat jagat inggih menika Brata Yuda Jaya Binangun. Namung kemawon ingkang dadosaken kaget sotaning manahipun ingkang wayah ing Ndarawati. Kenging menapa paduka Kanjeng Hyang dadak ngaturi dhateng sowanipun ingkang wayah ing Dewaraka? Menawi tanpa pambengan tumunten kula cumadhong dawuh. Nedya ngangrungaken jangga nelingaken karna mastuti sabda tama paduka Kanjeng Hyang ing Wirata Kanjeng Hyang Durgandana inggih Kanjeng Hyang Matswapati. Kanjeng Hyang tumunten maturi paring dawuh Hyang Durgandana hendrah ingkang muswita rum kasiling samirana mri ong sekar kar
kadung kandanyo maweh raras renaning driya jagat yo Bathara, yo jagat Pangestu Ngara. Kresna, kula wonten pangandika ing ngadhawuh. Akeh-akeh putu Prabu nggone paring pangandikan, munjo atur kelawan Eyang Wing Wirata ana saperangan ukara ingkang semune dadake tuwa tandha pitakon penggalipun Eyang Wirata. Iye, nyuwun pangapunten Kanjeng Eyang kepareng nambabaran ingkang sejati. Mbok menawi wonten lepatipun aturipun ingkang wayah ing Ndorowati itu munten aturi paring dawuh. Wonten pun dilepatipun ingkang wayah. Gunmu paring dawuh. Yen to Pandhawa mlumpuk ana ing negara Wirata, mesti eneng gandeng cenenge kelawan Bratayuda Jaya Binangun Kosek to. Mura saya aku tak takon karo Putu Prabu Kresna. Inggih, paring dawuh menapa, Yang? Putu Prabu Ndorowati nglakoni tapa nendra kuwi sing tok gayuh apa? Nyuwun pangapunten nalika semanten estunipun namung kepingin sanget kula menika saged anggadhahi wujuding kitab Jitapsara. Kitab Jitapsara inggih kasinggihan mekaten. Ngantos kula lampahi kula sesinglon wujudipun lancang petak sumados ing pangajab sak mangke kula saged mangertosi dhateng lumampahing kodrat Bratayuda Jaya Binangun ing sinerat wonten ing telenging buku Jitapsara menika kala wau Kanjeng Eyang. Sabanjure berkamis itu paduka Kanjeng Eyang wedha menika sampun saged kula beto namung kanthi pitumbas inggih menika kunduripun Sekar Wijaya Kesuma kundur dhateng panguwasipun para Jawata ateges ingkang wayahing Ndorowati sakmangke sampun boten gadhahi wujuding Sekar Wijaya Kesuma ingkang kinarya pratandha panggesanganipun tiyang wonten ing Janaluka ingkang pejah dereng winanci. Tegese Putu Prabu wis bisa anggadhu wujuding ya kuwi Wahyu Jitapsara utawa Werda ing ngemot kodrat Bratayuda. Kasinggihan mekaten. Para saya aku tak takon. Kanjeng Eyang badhe nyuwun mriksa menapa? Nalika Putu Prabu adu arep kelawan para dewa, apa sabdaning Sang Hyang Jatimurti marang Putu Prabu Ndorowati? Ingkang wayah kadhapuk minangka dados pujangganing Bratayuda. Inggih kadhapuk minangka dados pujangganing para Pandhawa. Lah, yen ngono tegese yen to para Pandhawa iki mengko bakal nglakoni perang gedhe Bratayuda, kuwi ora bakal iso uwal kelawan panggulawenthahing Putu Prabu Ndorowati. Tegese Putu Prabu kuwi wujuding botoh. Botohmu sing mbok lakoni minangka botoh dene jagone para Pandhawa. Nyuwun pangapunten. Wonten tetembungan arepa botohe mempeng nek jagone ora wani menika muspra tanpa guna. Mila kula badhe nanting dhateng kadang-kadang kula para Pandhawa. Botohipun sampun kados mekaten anggenipun budidaya dados pujangga wonten perang ageng. Nanging menawi para Pandhawa mboten kesduang lampahi perang Bratayuda menika, nuwun sewu tutur ketawur mboten wonten ginanipun. Putu Prabu Puntadewa, kula wonten paring dawuh Kanjeng Eyang. Apa ingkang dingendhikake dening Putu Prabu Kresna kabeh ana beneri. Lah, saiki ngene. Gandeng wis padha mlumpuk ana ing negara Wirata. Putu Prabu Puntadewa tak suwun kanthi banget matura marang rakamu ing Ndorowati. Kepiye mungguh lenging ciptamu lan anteping atimu nggonmu bakal napai perang gedhe Bratayuda iki. Ngemuti sarta ngelingi yen to wis marambah makaping-kaping duta utusaning para Pandhawa kinarya nanjehake negara Ngastina lan Kendraprasta sak jajane nanging kabeh gagar wigar tenantuk karya.
Wiwit saka anak Prabu Drupada ing Pancala nganti ibumu ya kuwi si Kunti Talibrata ngelingake marang si Duryudana. Ewadene putu Prabu Ngastina puguh cukeng nyekeli negara Ngastina. Puntadewa, kula wonten paring dawuh. Mula saiki apa kabeh ingkang gumana musik ana ing penggalih putu Prabu Puntadewa aturna marang rakaming Darawati. Koko Prabu, Yayi Prabu wonten dawuh. Ngemuti dhateng lampaning ing sampun dipun ngendikaaken dening Kanjeng Eyang Matswapati. Dinten sak mangke Pandhawa kempal wonten negari Wirata, menika estunipun namung badhe anuding. Tuwin badhe ngutus dhateng sinten ingkang sak mangke pantes kinarya dutaning Pandhawa nanjihaken negari Ngastina miwah Ngendraprasta. Sak jajanipun menika kalian Koko Prabu Duryudana. Nuwun pangapunten. Upami Pandhawa menika mangke ngutus dhateng satunggiling Nalendra. Menapa dene satriya supados nanjihaken negari Ngastina? Upami lho menika Yayi, upami. Menawi Yayi Prabu Puntadewa utawi sampun utusan dhateng Nalendra, nanging Yayi Prabu Duryudana puguh cukeng piyambakipun boten purun ngiklasaken negari Ngastina lan Ngendraprasta. Kula nyuwun pangapunten, sakmenika kula nyuwun pirsa. Menapa ing kedah dipun lampahi dening Yayi Prabu sakadang? Menawi cara kula Koko Prabu Gandheng Puntadewa gesang menika mboten kabondo ing derajat pangkat miwah mboten kabondo ing bondo donya. Mila menawi Koko Prabu Duryudana mboten ngiklasaken Ngastina lan Ngendraprasta wangsul dhateng pangwaosipun para Pandhawa, menawi tumrap manah kula piyambak kula ikhlas lahir batin tinimbang kula kedah wisuh dhateng ludiaripun sedherek. Aluwung sak mangke Pandhawa mboten kagungan negari, miwah Pandhawa mboten mukti ngawi bawa Nyakrawati mbau denda, mboten menapa-menapa Koko Prabu Werkudara. Nggih. Yayi Prabu Punta kadangmu wis paring dawuh kaya mengkono, tegese wis muspra tanpa guna nggonipun Kakang Budidaya golek. Ya kuwi werda citapsara ing kemot kodrat Brata Yudha Jaya binangun. Nyatane tak lakoni kaya ngapa? Yayi Prabu Puntadewa sajake ora kersa yen to nglakoni perang gedhe Brata Yudha Jaya binangun. Mula Yayi, wektu dina iki pun Kakang wis pasrah. Aku wis ora iso duwe penemu apa-apa merga ingkang bakal nglakoni ora gelem nglakoni perang Brata Yudha. Pedah apa nggonku tansah ngajak-ajaki marang para Pandhawa? Pedah apa nggonku tansah mecut marang ati ning para Pandhawa yen to Yayi Prabu Darmakusuma ora kersa nglakoni Brata Yudha Jaya binangun. Wah, kresna kakangku. Werkudara piye? Yen manut karo rasaku, apa sing dikendhikake karo mbarep kakangku kuwi? Ngugemi beneri dhewe ning ora beneri wong akeh. Lho, tegese beneri dhewe kuwi bener tumrap awake dhewe ning kurang bener tumrap wong liya. Kok si Adi iso matur kaya mengkono? Ya, mergo mbarep kakangku ora mikir marang kahanane Werkudara lan Janaka. Kok ora mikir marang kahananmu? Mbarep kakangku kudune ngerti yen to Bratayuda kuwi dudu perang ampyak awur-awur sak karepe dhewe. Bratayuda kuwi ora perang, dudu perang ingkang dadi sarana mateni sak pepadane, nanging kuwi perang kodrating jagat. Perang sing wis dikudratke dening para dewa, perang kudu kelakon. Jroning Bratayuda kuwi bakal katondo sapa sing utang bakale nyaur, sapa sing ilih bakare ngulihake, sapa sing duwe sumpah punagi bakal ilang ana ing Bratayuda. Tegese mbarep kakang yen ora gelem nglakoni Bratayuda, mung siji wong sing dadi jalaran tumangkaring Bratayuda, tumangkaring angkara murka ana ing jagat, ora li kejaba mung mbarep kakangku. Werkudara, owo. Apa si Adi Mentala nyumurupi muncrating marusaka dadaning sedulur? Yen pancen kuwi sedulur sing wis wegah nampa wewarah, nambik pitutur becik, dasare kebegan watak angkara murka. Wah, Werkudara ora bakal wegah nyirnake marang wong-wong sing ambek angkara murka. Dimas, wong urip ana ing alam padhang kuwi kudu kebak tresna asih. Nadyan Koko Prabu Duryudana kuwi kalebutan sah dak sia marang para Pandhawa, nanging tumrap aku luwe becik menehi pangapura wong kang wis tumindak ala marang awake dhewe. Tinimbang awake dhewe tansah duwe rasa
kepengin males marang wong liya kuwi ora prayoga. Yen tumrapowe kaya ngono, nanging tumrap aku ora. Apa to jalarane dene si Adi paring dawuh kaya mengkono? Mbarep kakangku. Hoi kelingan. Jaman sesukan dadu. Apa kowe ora kelingan? Bojomu mbakyuku Wara Drupadi diwirang-wirangke karo Dursasana, diwirang-wirangke karo Kurawa nganti ilang tabeting sewijining garwa Nalendra. Nganti diirang-irang isin nganti tekaning pati Drupadi karo mbakyuku nggone ngrasake nganti kewetu ucape Werkudara. Ora lega rasane atiku yen besok jroning Bratayuda ora ngombe gedhe Dursasana sing angka pindho marambah makaping-kaping sumpahe Werkudara. Kabeh wis tak ucapake yen bareng kakangku ora kersa nglakoni Bratayuda, tegese kowe nyengsarake sedulurmu lanang, kowe nyengsarake aku. Mung dupeh perkara kowe ora mentolo karo para Kurawa, yen pancen bareng kakangku ora mentolo karo Kurawa, kowe ora sah dadak tumandang karya. Aku karo jlamprong sing sago ngentekke Kurawa 100 cacahe. Idep-idep nglaksanake dawing dewa ya kuwi ngisas angkara murka. Yayi, kula nuwun pamapunten. Menapa ingin dipunaturaken kadang paduka pun Werkudara menika kepara saestu? Inggih sepisan Bratayuda menika sanes perang ampyak awur-awur nanging perang ingkang mawi tatanan. Tegesipun salebeting Bratayuda menika badhe katondo sapa ingkang nandur becik tukule bakal apik, nanging sinten ingkang tanduranipun awon ing mriku badhe awoh. Angkara murka ing stama gedhek satemah kedadipun sirnakaken. Mula ingkang sakmenika Yayi, kula suwun kanthi sanget kula aturi ngemuti dhateng lampahanipun para kadang sampun ngantos paduka menika gegege dhateng pemanggih piyambak. Menika mangke mboten prayogi kedadosanipun. Werkudara Arjuna ingkang sekawit marambah makaping aturipun dhateng ngroko ing Darawati bilih piyambakipun adreng nglakoni Bratayuda jaya binangun, nanging sedaya mboten badhe kelampah menawi Yayi Prabu mboten maringi palilah dhateng kadang paduka nglampahi perang ageng Bratayuda menika Yayi. Butuh Prabu. Wonten dawuh Kanjeng Eyang. Anane kabeh iki mau dumadi kuwi satemene wis kinodhat marang panguwasaning dat Kang Murwengdat. Elinga. Bratayuda jaya binangun kuwi nadyan Pandhawa lan Kurawa durung lair, nanging dewa wis ngudratake. Mula ana tetembungan kridhaning atitanku mbedah kutaning pasti budi dayaning menungso tan bisa ngungkuli garis sing kang kawasa. Mula to coba eling-elingen. Pandhawa kudu mungso kadang-kadange dhewe kuwi ora kok perkara Pandhawa mentala karo dulure lanang ya kuwi para sata Kurawa ora. Nanging tetepno ana ing atimu, tetepno ana ing rasamu Pandhawa dadi utusaning adil, dadi utusaning para dewa ngisas angkara murka ya kuwi para sata Kurawa, sabab angkara murkaning Duryudana lan sakurawane kuwi ora bakal ilang lamun ora bareng karo Kang Sinandangan. Dadi yen putu Prabu Puntadewa iki cukeng ora bakal gelem nglakoni Bratayuda mung perkara sira ora mentala marang patining sedulur. Kang mangkono padha karo putu Puntadewa kuwi padha karo ora ngleksanani marang dawuhing para dewa lan ora ngleksanakake apa ingkang dadi kodrating para Jawata. Putu Prabu, wong sing selak kelawan kodrate mau ateges selak karo uripe. Wong sing selak karo uripe ateges uripe ora ketrima karo sing kuwasa. Wong yen ora ketrima uripe karo sing kuwasa kuwi lawanging kanugrahan ditutup arepa Putu Prabu kuwi tumindak becik ana ing alam padhang, nanging tanpa kanugrahan, tanpa entuk apa-apa nggon Putu tumindak apik ana ing ngalam donya iki. Puntadewa, sigra-sigra yen permana kanca sigra ngrakin awang sesangka. Nalendra Mekmarwa sing sang katriku mulung mangrembak ing wadya Kurdakura. Kurdakura rek kiri-kiri pro nanggono magawya gelar
Oh. Duh Kanjeng Eyang Semban kula. Kanjeng Eyang pengayoman kula wonten ing Madyapada Prapting Delahan Eyang Durgandana. Sepinten kalepatanipun ingkang wayah tadah wadono. Sasampunipun ingkang wayah midhanget sabdanipun Maduka Kanjeng Eyang Matsopati tumunten ginugah raosipun pun Punta Dewa. Ingkang sak mangke kula nampung dederek kersanipun kadang-kadang kula pun Werkudara Janaka miwah kembar menawi sami adreng anggenipun badhe nglampahi Brata Yuda Jaya Binangun. Namung semanten kula tasih nyuwun gungan dhateng Paduka Kanjeng Eyang biye. Putu Prabu Punta Dewa kepiye? Nyuwun apa marang pun Eyang? Supados sak mangke dipun tanjihaken sepisan malih babakan negaring Astina kelawan Ngendra Prasta sak jajanipun. Sranane. Srananipun kedah angutus dhateng duta pamungkasing Pandhawa. Menawi duta ingkang pamungkas menika mangke gagar wigar mboten saged angluluhaken penggalipun Yukaka Prabu Duryudana. Kacetha bilih Brata Yuda mboten badhe dipun saged dipun selaki. Pandhawa kedah nyabrang inggih menika banjir getih ingkang tuwuh saking dadanipun para Kurawa Kanjeng Eyang. Mengguno Putu Prabu inggih Kanjeng Eyang. Ila dalah jagat wo Bathara Kresna wonten dawuh Eyang. Wusana trontong-trontong sulaing pepadhang. Ewa dene Putu Prabu, kadangmu Punta Dewa isih nyuwun gungan. Nggih kula sampun mangertos. Namung sak mangke lajeng sinten ingkang kedah kapatah minangka dados duta pengawakaning para Pandhawa? Sowan dhateng negari Ngastina nanjaken dhateng Yayi Prabu Duryudana. Werkudara Majawati kake kuwi mara runa penemu sapa ingkang mantes? Ora ana liya mung kejaba Kresna kakangku. Semanten ugi ingkang rayipun pamadya mboten wonten sanes kejawi namungka Prabu Ndarawati ingkang pantes minangka dados duta pengawakaning Pandhawa nanjihaken anjabel negari Ngastina lan Kendra Prasta sak jajanipun. Kresna wonten dawuh piye Putu Prabu? Gandeng sampun dipun pitados kalian ngadang kula sedayanipun Werkudara Janaka miwah kembar. Samangke kula nampung sendika ndherek. Malah samangke dinten menika ugi yang sampun ngantos kedangon kula sowan wonten negaring Wirata. Kelilanana kula nyuwun pamit bidal dhateng negaring Ngastina. Usik aja kesusu Putu Prabu. Sira Putu Prabu Kresna nyuwun wadyabala supaya nderekake marang jengkarmu. Namung kula kan kadang kula dimasetyaki ingkang sakmangke badhe kula kanthi minangka kusir. Supados enggal prapta wonten negaring Ngastina. Ora nganti wadyabala. Kula kinten boten perlu kula ngadhenaken sanggaring para wadyabala. Yen nganti eneng apa-apa ingkang bakal tumanduk marang Putu Prabu Ndarawati. Eyang, kula sampun mangertos dhateng watak wantunipun para Kurawa. Mila kula kedah prayitna ingkang ngatos-atos. Namung panjurung pamuji pangestunipun Maduka Kanjeng Eyang kemawon ingkang kula suwun mugi ingkang wayah ing Ndarawati saged lebda ing karya. Putu Prabu Ndarawati, ndak pepuji ngersaning Wang Mahanasa muga-muga nirbaya nirwikara durga mendhak kala sirna sak laku jantramu. Widodo nganti kowe bali ning negara Wirata, nok-non ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Yayi Haji, kula nyuwun pamit. Koko Prabu, sepisan malih kula suwun kanthi sanget. Sampun ngantos Paduka Kanjeng Koko Prabu kepareng ngamletikaken geni memungsuanipun Kurawa lan Pandhawa. Menawi saged kedah dipun jumsarana aris, Koko Prabu pun Duryudana saged maringaken negaring Ngastina lan Kendra Prasta kelawan para Pandhawa. Inggih mangke gampil. Werkudara aku njaluk pamit ya, Di. Sing ati-ati Kresna kakangku. Perkara iki pasrahke sawutuhe marang Kresna kakangku. Arjuna pun kakang nyuwun pamit. Koko Prabu, sembah kula ingkang nderekaken Jengkar Paduka. Kowe titip apa? Inggih boten titip menapa-menapa. Iki awarne Ngastina lho. Inggih. Iki aku arep ning Ngastina mumpung ana kalodangan, kowe weling apa? Kowe weling rembug apa? Apa titip layang apa piye? Mboten. Koko Prabu menika kok sajaipun Cubriya kalian kula. Lho, ora jeneng Cubriya. Lah wong aku iki wis ngerti karo lagak-lagianmu to. Kowe iki nyimpen mutiara ning Ngastina to. Dikira aku ora ngerti.
Nggih, benjang mawon. Ora saiki, mboten. Benjang nggih mawon. Wah, aja mbok tari. Janaka malah mbok tari sing werna-werna ndang mangkato, aja nganti kesuwen. Setyaki, wonten timbalan. Cawisna titian ingsun Kyai Jaladara. Pun ngakang menuh dadi pengawakaning para Pandhawa budhal marang negara Ngastina. Nanjihaken negara marang Kyai Prabu Duryudana, yen pancen Kyai Prabu Duryudana iki mengko cukeng adreng ngukuhi Ngastina lan Kendra Prastha. Ora bakal bisa dibusek meneh, bakal lumadi perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun. Monggo kula ndherekaken. Eyang kula nyuwun pamit sing ati-ati putu Prabu Ndorowati. Nggih wonten dawuh Kanjeng Eyang. Marem penggalian yang ing Wirata. Sawise Putu Prabu paring dawuh yen to sarujuk utusan kelawan Putu Prabu Ndorowati minangka dadi pengawakaning para Pandhawa. Ya kuwi njabel negara Ngastina lan Kendra Prastha sak jajane. Namung estunipun raos sing manah kula mboten mentala badhe nyumurupi dumados sing pinten-pinten kurban ingkang badhe dumawah wonten ing Bratayuda jer menika kadang piyambak tuwin para Pandhawa mboten badhe lair batos mentala dhateng para pepundhen sesepuh ingkang sakmangke badhe dados senopati ning para Kurawa. Puntadewa, wonten dawuh Kanjeng Eyang. Perkara iki aja mbok batin sarta perkara iki aja nganti gumana musik ana ing penggaling Putu Prabu Ngamarta sebab yen to mbok pitung-pitung pancen abot lumadining Bratayuda nang ngerti yo iki perang suci iki kisah sing angkara murka iki katondo jagat bakal babar donya anyar ingkang kabak kebak ing katentreman sawise para Kurawa tumpes tapis tanpa sisa. Mula perkara perang iki mengko sira Putu Prabu yen perlu ora usah dadak melu maju ana ing pabaratan ndak kira putuku Werkudara lan Arjuna apa dene kabeh nalindra-nalindra ingkang wis padha manunggal kalan para Pandhawa nalindra-nalindra suruhan ingkang saguh minangka dadi cagak tuwa ing para Pandhawa. Inggih Kanjeng Eyang,
menawi ngaten pangandika paduka ingkang wayah namung sendika ndederek. Wis mbarep kakangku rasah melu-melu. Yen pancen mengko Kresna kakangku ora kelakon jabel negara Ngastina lan Kendra Prasta. Aku ingkang bakal sagu wisuh gedhe dulur-dulurku Kurawa. Mergo apa sing dadi ngendikane iki Matsopati kakekku Duryudana lan sak kurawane. Kuwi ora bakal ilang angkara murkane yen to ora bareng karo Kang Sinandangan tegese. Yen to Kurawa lan Duryudana isih urip, jagat iki bakal tumangkar wong-wong watak angkara murka ingkang bakal ngubar jagat saisine. Mula perkara perang pasrahno aku karo Janaka, wirasa melu-melu. Kowe tenguk-tenguk wae. Nyawang. Iya Dimas Werkudara, pun ngakang mung manut apa kang dadi karsaning sira yayi. Gamang ngono punta diwayuh. Ndak kanthi manjing jroning Datulaya. Sinambi Kembul Bujana angarantam kalawan lumakuning lelakon ingkang bakal kelakon. Inggih Kanjeng Eyang, ingkang wayah namung sendika ndederek. Werkudara, Matsopati kakekku piye? Tatanan para prajurit Senopati Nalindra Suruan lan kabeh punggawa Nayaka ingkang padha samapta ing gati sawijining diri. Ingkang kabeh wis padha melang-melang dadane. Ingkang wis padha caprang gumbalane darbe niat mbantu kelawan para Pandhawa. Yo, ngestoke dawuh. Semono uga Arjuna, inggih, ngestu padha dawuh Paduka Kanjeng Eyang. Kaya wis ora ana dawuh maneh, arakamu bakal ndak kanthi manjing deket datoning Wirata. Inggih, namung sendika ndederek. Budhalno kang padha sebo ingsun kundur kedaton Arjuna apa dene Werkudara. Maksudake hakeku ngestahake dawuh. Inggih, Eyang Durgandana ngestu padha dawuh Paduka Kanjeng Eyang Durgandana ing Wirata. Purna gatine maranggilan. Sanata sukundur kedaton jeluk saking dampar kencana kinampit gambaran gading. Kadhiraken sanggaring perumban cethi manggung ketanggung Joko Paloloro. Ingkang samya ngambil upacaraning keprabon. Kawis tinggal saking Mandra tindaknya Sri Naranata lamun katinon saking Mandrawa kaya gumebyar busananing Sri Naranata wau. Yeah.
berkat lambang roto tanpa toro prateng. Setyaki, wonten ing praring adawu, kok Prabu. Aja kaget kang dadi pikirmu. Sira kadangipun Kakang ing garba Ruci Setyaki ndak tuding minangka dadi ruwangipun Kakang. Bakal angkatipun Kakang ana ing praja, Ngestina minangka dadi duta pengawakaning para Pandhawa. Ingkang pungkasan, kinarya pratandha bakal lumadining perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun. Yen to angkatipun Kakang iki mengko prapteng negara Ngestina, Yayi Duryudana ngiklasake negara Ngestina lan Ngendra Prasta sak jajane. Ateges Bratayuda ora kelakon nanging Setyaki. Yen to ngai Prabu Duryudana iki mengko cukeng ora gelem maringake negara marang para Pandhawa. Ngukui marang Ngestina lan Ngendra Prasta sak jajane. Ora bakal bisa dibusek meneh. Bakal pecah perang donya ingkang kaping 4 ingkang winastan Bratayuda Jaya Binangun. Nuwun sewu. Wonten dawuhipun Kanjeng Koko Prabu ingkang damel kaget raos sing manah kula. Perkara apa? Paduka paring dawuh perang donya ingkang angka sekawan Bratayuda Jaya Binangun. Menawi dipun keparengaken kula badhe nyuwun mriksa perang ageng menika wonten pinten. Perang gedhe kuwi jangka lho, miturut jangka kuwi ana 12. Wonten 12 ya. Menapa kemawon Koko Prabu Setyaki? Perang gedhe donya ana 12 kuwi kabeh wis dipitung dening jangkaning jagat. Wondene ingkang lakon lagi 3 cacahe. 3 menika menapa kemawon? 1 ya kuwi pamuksa. Pamuksa ya. Peranging Prabu Pandhu Dewayana paman Prabu Pandhu Nalendra ing Ngestina mungsa Raja Buta ing Pringgandani ya kuwi Prabu Trembuka. Kuwi winastan perang pamuksa. Ingkang angka 2 angka 2 Guntarayana. Guntarayana menika perang antaraning Begawan Ciptaning mungsa Nalendra ing Imah Mantaka Prabu Niwata Kawaca Syadi kelingan nalika kadangmu ya kuwi Yayi Janaka Madeg Pandita. Begawan Mintaraga ya Begawan Ciptaning ana ing Guwa Witaraga mungsa Nalendra Diyun saka Ngimoy Mantaka jejuluke Prabu Niwata Kawaca. Menika ugi winastan perang ageng kuwi pancen wis kinodrat sinebut perang gedhe. Ing angka 3. Ing angka 3 kowe biyen melu. Menapa kula nderek? Lho kowe melu. Menapa kok Prabu? Winastan Gojali Suta. Gojali Suta. Gojali kuwi bapak Suta kuwi anak. Mestine wae Setyaki kalingan murkaning Stija Bama Narakasura. Nalika semono mateni kelawan kadange Taruna ya kuwi anakku Samba disebit-sebit. Nganti pecah perang antaraning Dwarawati lan Trajutresna kuwi sinebut Gojali Suta. Wondene ing angka 4 ya kuwi ingkang bakal kelakon iki sinebut Bratayuda Jaya Binangun. Koko Prabu, menawi kula mekaten samangke kula sagah dipun dapuk menapa kemawon. Setyaki tak dapuk minangka kusir sagah. Lahir batin saguh sagah. Mono saiki nek kowe pancen saguh dadi kusir apa to pakaryaning kusir mono gage matur marang pun Kakang. Setunggal jereng rentik kaping 2 mudak dedak kaping 3 makani kudu. Setyaki wonten timbalan apa ingin mbok aturake mau rak pakaryaning kusir kinarya pangupa buga nanging bakal angkating Syadi kalawan pun Kakang Prapteng negara Ngestina iki mengko. Pakaryaning kusir Syadi mau katondo sarta Syadi kudu nyasmitakake lan mermanakake lakuning kuda Kyai Jaladara. Dhiripun kados undi kuda tinarik cacahe ana 4 wernane abang ireng kuning lawan putih. Dhiri perangan kuda mau wis padakno yen to mlayune kuda iki mengko tinarik kuda ingkang wernane abang. Setyaki yen to lakune kreta ingkang menarik kuda ingkang wernane abang tegese sing telu mengkari manut lakune si abang wis ora bakal bisa dibesak meneh. Bakal pecah perang donya ing angka 4 ya kuwi Bratayuda Jaya Binangun. Koko Prabu,
menawi kula mekaten lajeng benjang mlopo tindak paduka wonten negari Ngastina Setyaki wonten timbalan manjing ana ing papan pakusiran pun ngakang manjing ana ing wahanane Ngrotayo budal marang negara Ngastina sebab iku kula diraken kok Prabu Durawati. Berikat lambai ngeroto tan bandoro prateng sukuning arga eram kang tumingal dendeng saengga praja ong busekan kang pratangga ing ong lah menika to warnanira Ditian Alindra ing Dorowati awujud kereta kencana awasta Kiai Jaladara nadyan kereta sanes yasaning menungsa ingkang yasa tuhu para jawata nenggih empu anggon jali tinempu ramadi nggih nyomandhi wonten luhuring mega malak pramila datanama mokal lamun sedaya piranti saranduking kereta dudu salamak ing wesi nanging rajaning wesi miwah wesi pepedingan kereta winangun pagedongan kanan kiring sinung cendhela mawi gedah linangse sutra maneka warna marmolamun kinari lumampah bantring rata mongko katiyuping samira narimbyak rimbyak kaya angawi-awi pagedongan kereta linurupan cindhe wilis ingkang kinarya wengkuning ineping pintu tuhu kencana mulya pinadhik ing mutiara inten jamrut hergeni ingkang kinarya perengganipun siraping kereta sisi ing mina jaladri Wilayen kasroting Basanta Yayah srengenge kembar sewu. Pancatan wesi mangambal paku janur wesi mangangkang indenge wise balitung. Wengkuning rodha wesi mangangkang laring rodha kayu cendonosari. Garu rasa mala dasar kayu tuwa madhet serate tur cetha durenge. Yen kena lumampah mangambar gandane pindha prayangan. Sanginggiling pagedongan sinung kencana pindha awak sarpa sak kembaran marep mungkur. Pedhit kekalih amulet nyawiji kinancing mutiara waris sak cengkir gedene mendhating rodha mahanani mbating raga Yayah Sanghiwang Nagara Jawarsa nganglang bawana kreta kinarik kuda catur awarni abang ireng kuning lan putih ingkang abang nama Kiai Brapuspa asale saka jagad kidul peparingane Sanghiwang Brahma daya panguasane bisa nasak uruping dahana ngayomi sangya para rawangi ingkang ireng nama Kiai Sukanto asale saka jagat lor peparingane Sanghiwang Basuki daya panguasane bisa ambles ing bumi bisa ngayomi sangya para rawangi ingkang kuning nama Kiai Sonya Sekti asale saka kiblat kulon peparingane Sanghiwang Maya Darbe Kasekten bisa ngambah lumahing toya telenging samudra tan prabeda ning daratan ngayomi sangya para rawangi dene ingkang putih nama Kiai Cipta Wiloho asale saka jagat wetan peparingane Sanghiwang Bathara Wisnu bisa ngemabur ngayomi sangya para rawangi wis samput busananing turangga apus buntut pusparaga lapak baludur kro cineplok ceplok rukmi pindha sekar duren tropo ngadi kinancing ademan wersi kuning cecunduk inten rompyoh kapindho sekar gelagah pramila lamun lumajar soroting kabagaskara gebyar-gebyar Yayah Ndaru tetarungan kekalung grembyang krincingan linonce kencana swidak sisih
lamun pinuju mampah lelewaning kudo njalari krincing ing kumrimpyang pindo coro balin dasar turungga catur padha sektine tur tau tate sinabetake ngran madyalaga sisip jemparing nusup kuku sing sendawa tawa tawi tawar tanana gegaman kang tumama kusir wis sinasmitan panlongsong uga wis sinasmitan mapan ing panggonane dhewe-dhewe Sang Nata Sri Bathara Krasa manjing jroning pagedhengan rata panongso ngegarake songsong kusir mekak kendali ngayatake sambuk sepirata dawaning sambuk watara 8 depa angayang yen ngadeg kaya teja yen mlengkung kaya kuwung membat mentul punang cemedhi turangga mulat kemlating sambuk pindha sakala kuping jepiping mripat mlirik untu mringis buntut jentar suku mancet Duna dungkap panyambuking kusir ngopkok gantaning tuga mamprung yayah prabancana mancing ana ing imah mantaka Sinayeng manggelung mintonaken mintonaken dewi kramanira kang kumitiraning asta kang kumitiraning asta haning asta pukulun semban kula Boten mangling menika Wang Pikulun Narada ingkang merpeki dhateng lampahing kreta Kyai Jaladara. Pukulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Ah, berkencang laru dayang pak pong buk baleng ali cedhe sapa sing gawe. Yaya Narayana kita ngaturke bekti kalon panjenengan ulun. Ulun tampa karya bombong tias ulun ora liwat pangestu ulun tampa nono ya kula Kresna. Kula pundinggo jimat paripendayana ning kasantosan. Pukulun Bathara Kanwa kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Iya ya Kresna ulun tampa. Ora liwat pangestu ulun tampanana, kula pundinggo jimat. Pukulun Bathara Janaka kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Iya ya Kresna ulun tampa. Ora liwat pangestu ulun tampanana. Pukulun Bathara Rama Parasu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Kresna tak tampa. Pangestuku tampanana. Nggih, kula pundinggo jimat paripe. Keparengan ing wayahing Ndarawati cumadhong dawuh. Menapa ta sababipun Jawata sekawan kepareng angin ndelaken lampahipun Kyai Jaladara. Ah, la iki ngene ya Kresna. Aja kaduk ati kajron penampa apa ta sababe dene ulun. Lan
kaki pukulun Bathara Kanwa Janaka lan Parama Parasu dina samengko perbeki kelawan jeneng Kita Awit. Jeneng ulun tinuding dening Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah ya Sang Hyang Jatimurti. Kinen barengi kelawan sak laku jantra kita sabab ngene ya nggerku ulun paring dawuh kelawan jeneng kita. Laku kita kuwi dudu laku engkang mung minangka dadi duta nanging laku ning Nata Ndarawati kuwi katandha tinengeran kodrating jagat. Ya kuwi ingkang winastan perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun. Kanthi laku kita prapta nang negara Ngastina iki mengko katandha yen pancen Duryudana iki mengko cukeng adreng kuwi Ngastina lan Indra Prasna. Ora bakal bisa diselaki meneh. Bakal pecah perang donya ya kuwi Bratayuda Jaya Binangune wae dene yen pancen Duryudana ikhlasake negara Ngastina lan Indra Prasna bali marang panguwasaning para Pandhawa. Ateges Bratayuda cabar ora sida. Mula ulun lan Bathara Kanwa lan Janaka padine Rama Parasu iki mungkin Arya Paseksen bakal angkat kita menika duta pamungkas pengawakaning Pandhawa prapteng negara Ngastina iki mengko Kresna. Tatkala narepa Kresna tantulasa hanya kroring mering Sang Resi Jahnawisuta. Oh, mekaten pukulun ya. Menawi tetulo mekaten menapa mboten langkung prayogi pukulun Bathara Narada, pukulun Bathara Kanwa, pukulun Bathara Janaka lan Rama Parasu nunggal sak rata kelawan ingkang wayah ing Ndarawati. Alah kuwi luwih prayoga, luwih becik tinimbangane padha mlaku dhewe-dhewe mengko ndak malah ora mlumpuk ana negara Ngastina. Mula kang sengko kuwi yen keparengake ulun nunggal sak rata kelawan jeneng kita kulup Nata Ndarawati. Babar pisan paring pangestu kelawan jeneng kita. Nggon kita wis sago dadi dutaning para Pandhawa. Jabel negara Ngastina lan Indra Prasta sak jajane. Monggo kulun laturi manjing telenging rata wonten mahanane rata. Ha iya, iya, iya Kresna. Kanwa Janaka lan Rama Parasu ayo manjing telenging rata Kyai Jaladara nunggal sak kreta karo Nata Ndarawati putu Prabu Kresna iki, Nger. Gono lampahing Kyai Jaladara. Sumusupingi wae mantaka. Satemadatan katingal lampahing kreta pusaka Ndarawati tinitian nata ing Dwaraka. Sumawana jawata catur ingkang sampun nunggal sak rata kelawaning nata ing Ndarawati Prabu Sri Bathara Kresna. Datan kawusana dalu mampah nana gandha kecapa. Ing mapan wonten ing tapel wates negari ing Turilaya. Nata ing Turilaya Sang Nata Prabu Bugodenta nitih dwi pangga aran Kyai Murdaningkung kadhiraken Srati putri ingkang rayi nenggih Sang Dewi Murdaningsih.
Wis prapteng jawine ngrangkah negari Turilaya ing Ciptarsa bidal. Wonten negari Ngastina nampi nawala saking Ngeraka. Nalindra Ngastina Prabu Duryudana. Sawetawis kendel madyaning dlanggung proskawanan tindaing Sang Nata Prabu Bagadanta miwah gajah murdhaning kung tuwin Dewi Murdhaningsih. Sumbar lindu bumi kunjing kumalu dukundur ketup ong lumimbak penyukang kumambang ong Yayi Murdhaningsih. Dawuh Bapak Kakang, Kakang bodho tentu miji lawan kadang Murdhaningsih. Mesthi wae kaget sing dadi atimu. Wiwit budhal saka ndukung ing Turilaya. Sira Yayi mung tak jawil. Ginanyawisake titianku ya kuwi Kyai Murdhaninggung. Nganti tekan papan kene dirit wadyabala segelar sepapan persasat ora ana wadyabala ingkang turah. Ingkang kinarya jaga negara ing Turilaya sabab ngertia. Yen to wektu dina iki pun Kakang nampa nawala saka kadhangku Redha ya kinalindra Ngastina Prabu Duryudana ya Kakang Prabu Joko Pitana. Yen to wektu dina iki wis nyaketi ya kuwi mapaking perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun. Mula pun Kakang didhawuhi supaya sowan ana ing negara Ngastina pengajabku enggal aku entuk pangkat senopati nggonku bakal males ngudi tuwa lara wirang karo Pandhawa. Ingkang wis misake Bagadanta karo dulur-dulurku ya kuwi para Sata Kurawa. Mengkono Kakang ya, mula Kang Sangga kuwi ora usah ndadak ana rasa sangga rugi walang ati jroning atimu. Gandeng Yayi Murdhaningsih tak muktekake ana negara ing Turilaya, mula tak jaluk kanthi banget belanana pun Kakang gonipun Kakang bakal mbelani kadang Redha ya kuwi Nalindra Ngastina. Dawuh pengantianing Kakang Prabu, aku mung sadurmo ngestu padha. Ingkang sabanjure aku nyadong timbalaning Kakang Prabu Bagadanta. Hayu, wong ayu, digelak lakune prapteng nang negara Ngastina. Aja nganti kari titianku Kyai Murdhaningkung. Yen pun Kakang Siadilan Kyai Murdhaningkung samengko wis pinatah dadi senopati. Tak kira ora ana wong kang ngerti marang keringkianing pun Kakang apa dene Siadilan gajah Kyai Murdhaningkung. Yen lumrah kae patining para Pandhawa angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Yen to pancen kaya mengkono Kakang, ayo tak dherekake budhal negara Ngastina. Ayo. Yayi Murdhaningsih, Kyai Murdhaningsih titiane budhal negara Ngastina. Ayo Kakang, tak dherekake Kakang Prabu Bagadanta.
kanjrah ingkang puswitorum. Pertapan Sukorembe ke bawah keperintah Laladan Ngeko Cokro sinten ing kelenggaman daning Pertapan Sukorembe wonten sawujuding pandhita ingkang wis kelathuk pikun paradhitase katingal muda tur maruna menika ta warnane ingkang peparap Resi Janadi Risa Jukun Udeng Lenggah Madaning Pecrabakan Sinebo ingkang putra Nengge Bambang Rawan Bagus Citrane Ruruh Datan Montro-Montrat Madaning Pandito Saking Pardin Parandini Sakmangke Bambang Rawan Wis Dungkap Diwoso Katingal Cakrak Sigrak Adamel Bombong penggaling ke Ngaromo Negi Sang Resi Janadi Naliko semanten nampi Sowanipun yang roko Negi Demang Sagutro Sawetawis bisa sak pejagung Parandining mangke katingal tumungkuling kismo Pasuryaning Sang Resi Janadi Datan kantun Ingkang putra Bambang Rawan Miwah Demang Sagutro Samyo tambuh-tambuh sutaning galih. Ing cipta arsa medhar pangandikan parandene magep-magep dumugi ing tenggak. Datan kaya sing basa wantah. Parandene mangke dipun mulat sawanipun ingkang putra. Sampun sawetawis mangarsa madaning pecrabakan.
dadi gumargeling kali Sang Resi Janadi. Sigra medhar pangandikan kumangru jeneng pangandika Sang Resi Janadi ing dereng kababaring lisan. Cakap kinari among mbak lumembak ombak ing samudra ambra kanggeng hawito dedenceng dencengan oh oh mastu nomo sidam sekaring bawono langgeng Atmaja kunggir anakku wong gagah wong sentoso rawan sawise satoto nggonmu ngadhep padha kanthi harjo sapraptamu Bambang Rawan tansah pinayenganing kawidadan niring sambikala sowan kula Rama Mremban kepareng kula ngaturaken sembah sumengeming pangabekti kula kunjuk sandhapada paduka Rama Mremban Resi Janadi iya Bambang Rawan ndak tampa ora liwat pangestu ning wong tuwa tampanana. Lho pundi nggo jimat paripih dayan ana ing kasantosan. Kakang Sagutra, padha rarjo sak rawuhmu Kakang. Iya. Yayi Resi tansah pinayenganing kawidadan ring sambi kala. Aku ngaturake basaku wae katurku, salam taklimku katur ngarsaning Yayi Resi. Iya Kakang ndak tampa tiba sepadha-padha. Kakang Sagutra apa dene Bambang Rawan wonten dawuh Kanjeng Rama. Apa to sababe wis sawetara pun Rama lenggah ana ing pecrabakan nanging durung kepareng medhar pangandikan. Krana gumana musik suksukan rasaning pun Rama yen to ngelingi marang lelakon ing ngembus kepungkur.
Bambang Rawan wonten pangendika ing ngadhawu. Mesthi wae sira kelingan. Duk nalika Atmajaku Bambang Rawan isih timur sartane Sukorembe kene isih ke bawah keprintah negara ing Eka Cakra. Mongko nalika semana ingkang dadi nalindra ing Eka Cakra kuwi kang aran Prabu Boko. Kewajibaning kawula sak negara ing Eka Cakra pendhak sesasi pisan kudu ngaturake jalma menungsa dadi panganing Prabu Boko. Nalika semana ingkang ketiban sampur ya kuwi pertapan Sukorembe ya ing padukuan Sukorembe kene. Jaman semana ingkang dadi pangareping papan Sukorembe kene wong atu amursi Janadi sakulawarga. Mula gandeng bingung rasaku sapa ingkang kudu dadi cadhong dhaharing Prabu Boko. Tumuli nalika semana pun bapa ingkang nglirakake uriping pun Goko dadi panganing Prabu Boko. Nanging Gusti ora ngeparengake mung tekan semana umuring Resi Janadi tumuli praptaning Dewi Kunti lan para Pandhawa ingkang nalika semana padha isih timur. Wekasan kanthi pitulunganing Dewi Kunti Talibrata, Raden Bratasena ingkang nalika semana ndak aturake dadi korban panganing Prabu Boko, malah bisa gawe sirnaning Prabu Boko. Wekasan para kawula sangeka Cakra uwal saka regemenaning Prabu Boko ratu ingkang watak angkara budi candala. Rawan kula wonten maring ngadhawu. Nalika semana mbok menawa anakku lanang isih kelingan. Nalika pun bapa ngaturake prasetyaku marang Dewi Kunti lan para Pandhawa. Merga nalika semana aku wis kepotangan budi. Aku wis kepotangan budi kalawan para Pandhawa, uripku disambung dening anak-anak ing Dewi Kunti ya kuwi para Pandhawa nganti tekan seprene. Mula kawetu ucap prasetyaku marang Dewi Kunti, besok lamun para Pandhawa bakal napaki perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun, pun bapa saguh mati dadi tabuk tawuring aprang kemenanganing para Pandhawa. Rawan gandeng dina samengko wis bakal nyaketi perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun, anane pun bapa sak pejagong kelawan anakku Bambang Rawan ingkang wigati. Wong tuamu aku mung kepengin njaluk pamit. Aku pasrah pertapan Sukorembe kene marang sira Bambang Rawan, lilakno wong tuamu budhal marang negara ing Wirata. Aku bakal pasrah pati urip marang para Pandhawa, ngikhlasake patiku kanggo kamenanganing para Pandhawa Bambang Rawan. Punapa ta mirah ingsun prihatin waspogung mijil ong tudha tanpa karya senggang rinemekan Gusti. Kanjeng Rama, mesthinipun paduka Kanjeng Rama mboten perlu bidal dhateng negari Wirata. Masraken dhateng sugeng paduka dhateng para Pandhawa. Bambang Rawan wonten dawuh. Ala alaning menungsa urip ana ing alam padhang kuwi lamun wis nglincati marang prasetyaning ati, sarta wis wani nglincati marang janji kang wis diucapake. Luwih-luwih bapakmu iki pendhita. Aku ki wong sinembah, wong sak Sukorembe, aku ki wong kang diaosi kabeh para kawula sak Sukorembe. Yen nganti aku nglincati apa wis nate tak ucapake marang Dewi Kunti Talibrata, tetel kabrahmananku. Luwe-luwe wis ora ana gunane aku urip ana ing alam padhang ing atase aku pendhita, lah kok dadi aku wani nglincati lawan apa ingkang dadi wis tak ucapake. Bebasan sarah mungguing layutan wastra lungset ing sampiran. Ora ana gunane aku urip ana ing alam donya. Mula kang sangga kuwi Bambang Rawan, gandeng kowe isih enom, jangkahmu isih amba. Ikhlasna wong tuamu bakal marep ana ing negara Wirata, pasrah pati kelawan para Pandhawa ingkang wis nate tak ucapake kelawan Dewi Kunti Talibrata. Kowe ora usah melu-melu perkara iki. Kowe keriya ning Sukorembe kene, kowe dadi gantine bapakmu, kowe dadi pengareping para kawula sak Sukorembe. Kanjeng Rama,
menawi paduka bidal dhateng negari Wirata esti ning manah kula kula mboten badhe saged kantun krana paduka Kanjeng Rama paring dawuh utawi sampun ate ngunjuk atur ngersanipun Dewi Kunti bilih pejah besang paduka badhe paduka ikhlasaken kinaya tabuh tawuring peperangan Bratayuda kamenanganing para Pandhawa estunipun ingkang dipun sambet sugengipun menika boten namung paduka Kanjeng Rama nanging dipun sambung gesangipun niku Bambang Rawan ugi ngraosaken mila menawi paduka Kanjeng Rama menika sagah pejah kinarya kemenanganing para Pandhawa menawi kula boten tumut perkawis menika Kanjeng Rama sami kemawon kula menika satunggiling putra ingkang boten saged netrepi tembung putra miwah boten saged ngaturaken dharma bekti dhateng paduka Kanjeng Rama estining manah kula menawi paduka Kanjeng Rama ngiklasaken sugeng paduka dados tabuk tawer kawraning para Pandhawa kula ugi mboten badhe kantun kula sagah pejah kangge kamenanganing para Pandhawa sareng kalian paduka Kanjeng Rama mboten wonten ginanipun kula gesang menawi mboten tinenggan paduka Kanjeng Rama minangka dados tiyang sepuh kula Kanjeng Rama. Kok dadi luhur temen bebudenmu ing atase kowe kowe isih enom nanging kowe ora awek kowe ora gelem nguncati lawan prasetyane atimu nalika kula wargaku ya klebu kowe lan kabeh ing mapan ning Sukarembe kene uripe disambung dening Dewi Kunti lan atmajane kabeh ya kuwi para Pandhawa. Wah sik Yayi Janadi Kakang Sagutra kepiye? Oh, sak tenane aku ya arep matur ngersaning Resi Janadi. Ana sambung rapete karo kahanan sing wis kelakon. Yen sampeyan disambung uripe karo para Pandhawa, nek aku uga nate nampa kabecikan saka Raden Permadi ya kuwi atmajaning Dewi Kunti. Donalika aku ora iso atut karo bojoku ya kuwi Niken Ratri. Nalika semono aku duwe bojo nom ora gelem ngladeni karo aku tumuli diatutake. Satemah bojoku gelem leladi karo aku sak tataning wong bebojohan. Jroning atiku nalika semono uga wis nate munjuk atur karo Raden Permadi gandeng panjenengan sampun dadosaken sarana gesanging lair batos kula Raden. Mila pareng mboten pareng benahi benjang paduka badhe napaki perang ageng Bratayuda. Pejah gesang kula kula aturaken dhateng Raden Permadi kinarya tabuk tawur kamenanganing para Pandhawa. Mula yen Resi Janadi bakal budhal ana ing negara Wirata karo anakmu Bambang Rawan. Aku ora bakal keri. Aku ora bakal keri. Aku ya melu bakal pasrah pati urip kelawan para Pandhawa. Kakang Sagutra, yen to kabeh pok katelune wis padha manunggal dadi siji, mundak dadi pengarep-areping para Pandhawa aja nganti dibatin dening para Pandhawa yo Bambang Rawan lan Kakang Sagutra budhal lumarepun ing negara Wirata pasrah pati urip lan para Pandhawa kowe aku lan apa dene anakku Rawan saguh mati kanggo kamenanganing para Pandhawa ngunggu Kanjeng Rama kula dherekaken ayo Yayi Resi Janadi tutke sak laku jantramu. Thank you.
duwe kewajiban ngomong karo wong tuwa, nuruti apa kekarepaning wong tuwa. Barang kula matur kaya ngoten niku, bapak niku terus gelem dehem. Terus gelem ngendika. Ngendikane bapakmu kepiye? Ngene le, jane aku ki meneng bae ki ora kok mikir kahanan, kahananku dhewe ora. Aku duwe penjaluk apa-apa, duwe penginan apa-apa ku ya ora. Wong nyatane aku ki ya wis tuwa. Arep ngopo to wong tuwa kuwi? Ning ngerti ya, bapakmu ki duwe kewajiban dadi pamomong tumraping para pundhenmu Pandhawa. Bapakmu ki tukang ngomong pundhenmu Pandhawa. Negara Ngamarta kuwi biyen negara sing kondang kawenang-menang. Negara ingkang kondang panjang punjung pasir bukir loh jinawi gemah ripah karta tata tata harjo. Ning pirang-pirang tahun niki kok negara Ngamarta iki ora kaya adat sabene. Negara Ngamarta kuwi beda kaya biyen. Papan-papan sing maune tentrem, papan-papan sing maune guyub rukun saiki sawangen. Ngendi-endi dalan padha bendak sirah, ngendi-endi padha regejekan, ngendi-endi padha gelut ming perkara bab sing sepele. Mongko papan-papan panembah ora padha diparani, sing dipaparani papan-papan maksiat. Tak anggap yen to kawula sak negara Ngamarta kuwi padha krisis moral. Krisis moral. Nggih. Kuwi apa, Petruk? Oh iya lali aku. Biasanya aku ki omong karo piyai-piyai terpelajar. Lah iki nalindra, mongko nalindra wayang, ayo krisis moral ora ngerti. Krisis kemanusiaan. Kuwi apa? Manusiane krisis. Iya. Piye ya njelaske, Gong? Ah ngono terserah. Wis pokoke kawula negari Ngamarta niki sakniki lagi ora iso didandani, nggugu karepe dhewe, ngudel bingung numbuk bentus. Apa sing dilakoni dianggep bener. Mongko orang gagas bener kuwi enten pirang-pirang, bener sejak beneri dhewe, benering bebrayan lan bener sejati. Cobi wonten pundi-pundi papan negari Ngamarta menika mung perkara bab ingkang sepele wekasan dadi gawe. Mung perkara bab sing maune iso dirembuk sarana bedamen, nyatane dadi regejekan, dadi peperangan. Niku negari Ngamarta. Lah, Ngamarta sing kaya ngene iki nek ora tak dandani, Truk, iki negara kuwi bakal remuk bubuk dadi rempon. Mula aku ndek niat bangun kayangan. Lah, kula kaget. Kena ngopo kaget? Lah nggih to. Om bapak niku wong sekeng, wong ora duwe, bapak niku wong mlarat, bapak niku mung nuwun sewu gedibal. Kok arep bangun kayangan niku terus probyone saking pundi? Sadherenge kula matur ngersane bapak, bapak wis paring dawuh. Sik, kowe aja kaget. Aku bangun kayangan iki ora kok bangun papan sing magrong-magrong, papan sing dumadi saka jamrut hergeni, saka emas mutiara ora. Bangun kayangan iki ming saloka utawa salukaning tembung. Tegese negara Ngamarta iki arep tak bangun kayangan. Kayangan iki papan sing kebak kanikmatan, kebak kerukunan, ora ana rasa dia dinia, ora usana ana ora rasa sing ora kepenak anane ming sarwa kepenak. Mula aku pengen negara Ngamarta iki kawulane uripe mbane ana ing kayangan. Ngoten niku. Iya, Petruk. Nggih. Lah terus kersamu piye, Pak? Kula matur ngoten, terus bapak ngendika. Ning aku njaluk kowe karo Bagong tak kongkon ning negara Ngamarta. Mergo sing dadi makutaning bangsa Ngamarta kuwi sinuwun Prabu Darmakusuma sak kadang-kadean Pandhawa 5 cacahe. Mula aku nyuwun Pandhawa 5 cacahe rawuh ning Karang Kadempel sinambi mundi Pustaka Jamus miyang jimbat kelima sada. Mergane apa? Pandhawa tak jak nyaketi gumregaing para kawula. Pandhawa tak jak nyaketi gumreguting para kawula nggone padha mbangun negara. Mergo apa, Truk? Kawula ora butuh diwenehi brana picis. Kawula iki ora butuh diwenehi bondo donya. Ning kawula iki butuh dicedhaki rasane dening pengarepe. Dicedhaki atine, dikaruhke rasane dening pengarepe. Nek pengarep-pengarep kaya para Pandhawa niku remen ngaruhke kahananing para kawula, kawula niku bakal percaya kalian para Pandhawa wekasan gumregut gumregah bangun negara. Negari Ngamarta mujudake negari ingkang adil makmur waroto tias bagya mulya. Dados sawan kula mriki menika namung badhe mboyong pundhen kula Pandhawa gangsal cacahipun sepatut rawuh wonten ing Karang Kadempel sinambi mundi Pustaka Jamus miyang jimat kelima sada. Cekap semanten atur kula mbok menawi wonten klenta-klentuning atur nyuwun gunging samudra pangaksami. Cekap semanten
akhirnya ngatur kula, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya Petro, nggih. Wis. Gong. Kowe kok kaya ora aktif to. Mengko dhelek teng kas. Apa urung-urung kok gurun kon aktif? Ampun sae rung tuku kok aktif. Maksudnya kowe kuwi lho ora kok HP-mu ya ora, HP duwe pertamae glelenge ra jamak-jamak. Sopo-sopo difoto, sopo-sopo dijak selfie. Mara dadi. Ha iya. Mingkari ngenteni dawing Sinuwun Prabu Darma Kusuma. Heeh. Mingkari ngenteni dawing Sinuwun Prabu Kersa lenggah eneng Karang Kadempel apa ora? Petro dalem. Pandhawa kuwi ora mung ngaku ijen. Oh nggih. Nanging lima cacahe. Werkudara, Janaka kelawan kembar. Oh mestinipun ngaten. Aku tak taren karo adi-adiku dhisik ya Petro. Kula semanggaken Sinuwun. Malah langkung prayogi. Werkudara. Oh wo. Piye Dimas miturut penemuning si Adi? Ora sah dadak nganggo mbok tari. Apa sing dadi kegayuhane Semar kuwi luhur. Ayo mangkat merono bareng Pandhawa lima mundi pustaka Jamus lima soto. Petro. Nun. Omongo karo bapakmu. Yen panten butuhke probeya. Yen panjen butuhke dana. Aja metu saka bapakmu ning metu saka Ndadipati. Kurasen aku ora bakal awal. Petro kondoro bapakmu gone bangun kayangan yen perlu probeya saka Janaka Maduka Raya ora bakal kurang. Petro kantong bolong kondo karo bapakmu. Yen Ndadipati Maduka Raya isih kurang, mengko kasatrianku digadekke dhisik ya ora apa-apa. Kanggo kecukupaning bapakmu Petro. Alhamdulillah. Gong, poin, Gong. Lumayan. Heeh. Aku arep daftarke dadi bendahara. Lho. Bendaharane sapa? Bendaharane Semar. Oh, ngono ya. Heeh. Lah Semar nek nyekel dhit grusah-grusuh kowe. Nek ora aku sing nyekel, wis ora bakal teriak solase-asasi, Tru. Eh samangane rasa sok aneh-aneh. Ora bakal tersalurkan, ora bakal tersalurkan ning nggon pembangunan kayangan, malah mung remuk ora karu-karuan. Nggih, matur sembah nuwun sinuwun. Malah samangke daya-daya dinten mangke monggo kula dhiraken tinggal budal wonten ing Karang Kadempel. Sinuwun Prabu Darma Kusuma. Pono kawan Petro wonten dawuh. Satemene bingung penggali ingsun sebabipun sadurunge kowe prapta iki mau Kaka Prabu uga keparang rawuh uga mbutuhake pustaka Jamus Miang Jimat kelima sada. Oh ngaten. Iya. Kangge napa? Kanggo tumbal wadaling negara Ndarawati awit negara Ndarawati ketaman pegebluk. Lho. Ndarawati ketaman pegebluk? Iya pono kawan Petro. Mula sing gedhe pangapuramu aku durung bisa mutusi. Krana Kaka Prabu isih kepareng lenggah ning Praja Ngamarta uga ngantu-antu kelawan apa kang dadi aturku munggo babakan pustaka Jamus Miang Jimat kelima sada Petro. Oh, wis. Gong. Eh. Nol besar. Piye maksude? Awak dhewe bali kukut iki. Kok kukut? Lesuan mrene kalah dhisik karo Sinuwun Prabu Ndarawati. Sebabe Sinuwun Prabu Ndarawati ya mbutuhke pustaka Jamus kelima sada. Wela. Ha kanggo ngapa? Ndarawati ke Taman Pegebluk. Ndarawati ke Taman Pegebluk? Heeh. Terus isane Waluya Nirmala Temah Jati, Jati Temah Mulya nek Ndarawati ditumbali pustaka Jamus Miang Jimat kelima sada. Monggo le rawuh dhisik Sinuwun Ndarawati timbali awake dhewe. Ngamarta ki peraturane ki antri kok, Go. Sing dhisik ya dhisikke. Sing keri ya dikerekke mula kowe karo aku wis ora bakal iso ngukup. Wis kalah star karo Sinuwun Ndarawati. Yo le mulih yo. Sik. Kok sik piye? Kowe terus piye kowe? Aku ora iso matur apa-apa, wis entek pikiranku. Sinuwun Prabu Darma Kusuma paring dawuh Petro kowe kalah dhisik karo Sinuwun Prabu Ndarawati. Uga mbutuhke pustaka Jamus kelima sada. Mula sing gedhe pangapuramu ya Petro modar wis ora iso piye-piye. Mulih seneni bapak. Kowe duwe ide ora, Gong? Hah? Kowe duwe ide ora? Duwe nang ideku ki engko kisra.
Piye, wani ora? Wah, yo aja ngene ngraton. Ah, nek kowe ora wani ya muleh. Nek kowe wani, aku tak maju pindah. Lek mutengok kono, kowe nang mburi kene aku tak matur. Ning kira-kira engko piye? Kedadiane piye? Ya ketoke kedadiane geger. Wong aku ki wong ngawur soal truk. Ning ngawurku landasane siji lho. Apa? Bener meng kuwi tok. Nek landasanku ora bener aku wegah kon gegeran ki mah. Ning nek landasanku bener, wo lah mbok bumi walik watu tak lakoni. Ya coba, coba saiki kowe maju kene. Aku tak genti ning mburi. Heeh. Ngene-ngene. Ya, wah. Ngati-ati lho Le, wis tenang wae, wis tak pikir apa kae. Es kowe pokoke ngasuh tengok kono. Heeh. Midhangetke pidatoku. Oh iya. Ora kaya kowe terus jak-tredok ning ngrampungi karya. Hmm. Mono kawan Bagong arep matur apa? Lho namung dados wakilipun Petro kok sinuwun? Iya. Kula ajeng nyuwun pirsa. Sinuwun Darawati rawuh mriki wau ajeng napa? Nyuwun ngambil pustaka Jamus Klima Sada. Kagem dinggo tumbal negara Darawati. Sebabe Darawati kenging napa? Kena pageblug. Stop. Cekap semanten mawon kula tak mangsuli nggih. Iya Bagong wangsulana. Siji. Panjenengan percaya Darawati ke Taman Pageblug? Mesine percaya Koko Prabu kuwi kadangku sepuh. Arepa kadang tuwa iki nuwun sewu. Iso lho ngapusi. Dasarmu apa kok kowe wan matur kaya mengkono? Ngaten, dasar kula mang penggalih. Bener apa ora? Pegebluk utawi winastan welak ing Jawata menika adalah wah, kok aja nganggo adalah barang. Ah ya aku sok ngono ya. Nun sewu nggih, basa kula campur-campur sing penting cetha ditampa. Iya ora apa-apa. Nika mujudaken paukumanipun para dewa ingkang tumanduk dhateng titahipun. Paukumanipun Gusti ingkang diparingke titahe. Apa ta sebabe kok ke Taman Pegebluk? Merga wewengkon kono menungsane wis ora iso didandani. Kon manembah ya ora gelem, kon tumindak apik ya ora gelem, anane mung tumindak ala, anane mung tumindak jahat. Niku Gusti mesti paring hukuman kagem wewengkon mriku saengga wewengkon mriku dipun sebat ke Taman Pegebluk. Iya bener. Nggih. Terus aniki sampean kula trima nggalih. Jagat niki negara pundi sing ratune jahat? Prabu Dasamuka nika arpa ampo dikaya ngapa ning ludes keles tanpa sisa mungsuh Prabu Rama Wijaya. Niku tegese Prabu Rama Wijaya niku dadi utusane ngadil menehi hukuman kagem Prabu Dasamuka sak wadya balane sak rakyate. Iya. Ngestina niku sing dadi ratu Prabu Duryudana. Niku ratu jahat, Kurawa niku angkara murka. Niku ora ke Taman Pegebluk, ayem-ayem mawon, tentrem-tentrem mawon. Terus saniki panjenengan penggalih. Darawati apa bedane karo Ngestina? Bedane apa Bagong? Weh, lah iki piye to iki kok takon terus? Aku ya asline cerdas ming sok gaya ta terus? Ah iya. Bedane Darawati kali Ngestina. Nek Ngestina niku ratune jahat sing kudune entuk pageblok. Nek Darawati niku ratune ratu sing dititisi dewa. Teng jagat menika sing ngagem asma Sri Bathara menika mung loro. Siji Sri Bathara Bagong. Mantil jasmu. Sri Bathara Rama Wijaya, angka loro Sri Bathara Kresna. Niku niku ratu sing ketitisan Sang Hyang Bathara Wisnu. Lah, sapa ta Wisnu? Wisnu niku dewa ingkang tukang nentremke jagat, dewa sing dikuwi kewajiban memayu ayuning jagat. Niku Bathara Wisnu. Nah, pertanyaannya. Iki nek ora ngene iki ora jelas e, Truk. Ah iya. Ora apa-apa. Ngestina sing dadi ratu-ratu jahat ora ke Taman Pegebluk kok Darawati sing dititisi Sang Hyang Bathara Wisnu kok negarane ke Taman Pegebluk. Niku perlu dicek dulu.
sampun ngantos sampean kelintu. Ah saklajengipun Pustaka Jamus Klimasada niku panggesanganipun para Pandhawa. Pustaka Jamus Klimasada menika panguripane para Pandhawa. Ora kok Pandhawa tok. Ning rakyat Ngamarta niku ya padha gumantung karo Pustaka Jamus Klimasada. Pustaka Jamus Klimasada ajeng diparingke Sinuhun Prabu Ndarawati ming dinggo tumbal. Mongko dinggo tumbal niku apik-apike ming dipendhem. Nek dipendhem niku ora iso bali. Nek ora iso bali, Pandhawa kelangan Pustaka Jamus Klimasada. Nek Pandhawa kelangan Pustaka Jamus Klimasada, wong sing ora seneng karo para Pandhawa arep gawe kapitunaning Pandhawa, angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Nggih, mboten? Iya, Bagong. Nah, mulane mulai dipenggalih. Ampun grusah-grusu. Terus saniki Semar. Semar niku mbutuhke Pustaka Jamus Klimasada bareng kalian para Pandhawa. Berarti Pandhawa mboten pisah kalian Pustaka Jamus Klimasada. Omongan sing cirik-cirik kula omongke menika garis bawahi benang merahipun inggih menika Ratu Ndarawati nun sewu sing ratu ketitisan dewa kok negarane ketaman pegeblok niku menimbulkan sawijining sasamenge no. sabar aku ki arep Indonesia apa Jawa wayang kok Indonesia mujudaken nuwaken satunggiling pitakonan. Apa bener Ndarawati ke taman pegeblok? Angka loro sing perlu dipun garis ngandhapi. Wil. Garis ngandhapi. Garis bawah iki nek basa Jawa garis ngandhapi to. Oh iya. Sing perlu dipun garis ngandhapi. Nuwun sewu lho. Nuwun sewu niki mboten ngarani. Ya nek niki Kresna tenan. Nek dudu wis kebacut maringke Pustaka Jamus Klimasada, wis kebacut maringake pustaka, percaya karo Sinuhun Prabu Ndarawati, jebule dudu Kresna tenan. Lah, panjalmaning mungsa sing mung kepengin gawe kapitunaning para Pandhawa, Pandhawa ora ngerti, Pustaka Jamus Klimasada ilang, Pandhawa ora duwe kekuatan. Lah, wong sing ora seneng karo Pandhawa, arep gawe kapitunaning Pandhawa, angel mijet wae ngranti. Ayo. Piye? Piye kok meneng wae? Lho, iki karo ratu kok njur piye kok meneng wae ora. Pripun? Cacang mboten omongan kula. Kula niku waton gelem omong, gelem matur ning kula anggere duwe waton. Nek ora duwe waton ya kula ora bakal gelem matur, ngoten. Nek niki panjalmaning mungsa, pustaka wis kebaca digawa, lek arep goleki nendi? Lek arep ngelarah nendi? Ah, ngrekoso. Ngrekoso. Wis. Kurawa krungu, Pandhawa kelangan Pustaka Jamus Klimasada. Kurawa tumindak elek, Pandhawa kesia-sia. Kasangsaning Pandhawa ngembet kawula sak negara Ngamarta. Kawula uripe wis ora tentrem, digawe bubrah merga sampeyan. Nuwun sewu, kirang lantip panggraitane, kirang cetha paningale nyawang dateng sinten kemawon sinuwun. Maning jajalan atus kertaning bawono iblis lanati bangung bangung kono terus rampungi lho kok rampungi piye to kowe iki kowe iki sing ngomong oke kok rampungi nesu e wange ha nesu oleh ngelokke ngawur kok kowe ngarani Sinuhun Ndarawati barang palsu yang gemu apa wis kono tandangi kowe piye lho aku ora ngomong apa-apa kok wegah aku nek tok duwaya ngono kowe. Cah jireh ora. Oke. Kamu duduk situ. Iya. Tak wangsulane. Ngene nek kok gelut kowe ya, Tru? Hus. Nek gelut kok aku ora. Aku cilik ya kalah musuh iki. Cilik kae arep nek gelem menang ya iso menang. Bagong. Kono kawan Bagong. Wonten dawuh, mboten sah seru-seru. Kula dereng budhek kok. Aku ngerti engko durung budhek. Ning nggonku bengok sore iki mergo aku nesu karo kowe. Oh lah ngerti kula. Wong pasuryane abrit kaya ngoten. Kowe mamuni piye?
Kowe mamuni piye? Kowe muni piye kowe mbalek ana rembugku? Waduh, lali wong mboten kula catet kok ya. Masa wong ngomong kon baleni saka awal ya wis ra kelingan mbok pinter kaya ngapa iki? Wis ora kelingan. So sampean kula ajeng nyuwun pirsa sampean kok getak-getak niku ngenten napa? Enten napa? Masalah ya apa? Yen ora kleru kowe ngomong keri dhewe muni yen kok kowe ngarani Yayi Prabu Ndorowati iki panjalmaning mungsuh. Yayi Prabu Ndorowati iki panjalmaning mungsuh ing kembangan lembut pustaka jamus nang jimat lima soto. Ya ora. Ayo mulku muni yo. Muni yo ya apa ora? Heeh. Heeh, pripun? Anggepmu apa? Anggep apa kowe ngarani Yayi Prabu Ndorowati iki panjalmaning mungsuh? Anggep apa kowe ra ngilo karo derajatmu, kowe iki meng batur. Kok ngarani Yayi Prabu Ndorowati iki panjalmaning mungsuh? Sik ta. Nuwun sewu kula arep takon sing jejuluk Prabu Kresna niku sinten? Yayi Prabu Ndorowati. Sing tak arani palsu, Yayi Prabu Ndorowati. Sing tak arani kowe ora duka kok sampean wong liya nesu-nesuhi ngopo? Ngopo kula tak takon? Yayi Prabu Ndorowati iki adiku. Kuwi kadangku taruna, wis ngerti. Terus karep sampean piye? Aku ora trimo. Tantrimaning Baladewa. Kuwi kudu nampa pahukuman. Belo, ora luput kok dihukum. Cangkemmu sing luput. Iki pancen cangkem elek kok iku. Gong kowe iki pola gawemu iki marai nesu lho kowe. Kowe mbok ora konyol kaya ngono kuwi lho. Truk cangkeme. Atohnya lho kowe. Nang sekolahan kok omongane saru. Konyol. Oh. Tak kira nek lambene Bagong ora. Terus nek sampean ajeng duka sampean ajeng napa? Aku ora nrimake. Kowe bali, kowe minggat. Kowe aja pisan-pisan ngayonake pustaka jamus miang jimat lima soto. Nuwun sewu sinuwun. Sampean ya dayoh, kula ya dayoh. Sesama dayoh niku dilarang mendahului. Sesama dayoh niku dilarang unek-unek. Kau sampean ya mengentuk wedang segelas, kula ya mengentuk wedang segelas. Lah kok sampean nesu-nesu sak penake dhewe niku nuwun sewu. Kula salah napa? Kula kleru napa? Sing kula unekke sinu Prabu Ndorowati kok sampean dadi murka kaya ngoten. Murka wae. Mergo kowe wani kurang ajar ya Prabu Ndorowati. Mergo kowe wani kurang ajar ya Prabu Ndorowati. Iblis kowe kere kok. Cangkemmu dlangap-dlangap kaya bedhes wono bombat tegalan. Ndrewili kaya grojokan. Kowe wani nges marang Prabu Ndorowati kangge apa? Kowe ora ngilo karo gecokmu, kowe iki mung batur, kowe mung ponokawan, kowe iki mung kere. Wis ngerti. Kan biyen aku kere terus arep ngopo? Loh, malah ora basa. Lah sampean suwe-suwe iso mangkelke kok. Ora basa karo sampean aku ora kualat wong tuwa Bagong mbangane Baladewa. Loh, nek ngono kowe wani karo Baladewa? Mboten ajeng wani. Lah kowe wani sekecap padha sekecap. Kowe wani wangsulan karo Baladewa padha karo kowe wani karo Baladewa? Mboten. Mboten sinuwun tiyang agung kula mboten wantun kalian panjenengan. Ning nek panjenengan niku ngunekke kula kaya ngoten niku kesabarane manungsa niku wonten watese sing jeneng kula Nuraga kuwi duwe wates kok kesabarane manungsa ora duwe wates. Ngoten. Kula niku wonten watese nek kula wis entek kesabaran kula nggih nuwun pangapunten nek pancen kula wani kalih panjenengan. Nek kula wani karo aku ya ngadeg jejeg. Ayo, aja ndeplok nang isor. Nek wani karo Baladewa, ungalno dadamu. Piye, Truk? Asa karepmu. Iki piye iki kok yo sak karepmu. Engko nek geger tandangi wong loro ya, emoh. Telek. Ora sembodo karo le mangkat mau le ono apa-apa tanggung wong loro, ono apa-apa tak tanggung dhewe. Ono minggat mulai ono. Cah jireh. Sampean muni pripun? Nek pancen wani karo aku ayo ngadeg jejeg padha karo aku. Oke, meng ngadege kok angel, Mas. Anggepe kaya kula niki wedi karo sampean. Wah, bagus, bagus. Weh, ngece nek iki. Wis ngerti Bagong rupane kaya nek dunekke bagus. Kowe wani padha sekecap karo Baladewa. Wani malangkrik ngarepe Baladewa. Tegese kowe wani karo Baladewa. Mestine wis tak waneni wong sampean yo ngeyel kok. Sampeyan niku kok kaya sak penake dhewe karo wong cilik kok sak gebyau ya sak penake dhewe. Oh alah. Dumek kula ming kawula cilik dunekke wong kere, wong gedibal, wong melarat. Mbok sadar sinuwun.
mekuto sandangan sing apik sing mangagem niku sok nek ngadep sing gawe urip niku ora kanggo. Di mata Tuhan kita itu sama-sama manusia. Neng mergo sampean kedunuan derajat pangkat neng donya niki dibetake antara neng piyayi karo kere. Neng nek piyayi nek ora iso ngelungguhke karo kerene nuwun sewu, kere ora wedi karo piyayi. Lho nek ngono kowe wani karo aku. Ha, iki nang kene iki. Suwijining piyayi sing ora tau iso dilekke iki ya ngene iki, dielekke malah nek ngono kowe wani karo aku. Mbok aja ngono to, sinuwun sampean ki sadar. Sampean ki eling. Ngono, sampean ki niku mbiyen jaman arep nyalon dadi Prabu Baladewa mbiyen, mbok ya eling teko nang nggon aku ngekeki dit 155 taun niku njur gableg gaglagan apa kula tak takon. Bagong iki kowe kudu nyoblos aku. Aku golek wong 40. Petro aku golek wong 55. Semar aku golek wong 45. Kaya ngono kok sampean ra kelingan. Saniki barang lenggah jampar negara Mandura gejangkrang sila tumpang. Sampean karo wong-wong sing dadekke sampean sia-sia. Aja dianggep ning rakyat cilik ning kula ngedhukke sampean ora nganti telung kedheping netra. Wah sogok gogrok saka kursi sampean. Muni awe saiki. Suwe-suwe dinengke kok arep wani. Ngerti Bu Agung wetenge lara ket sore mau kok malah. Gawe masalah. Aku nek nesu ngene iki ora ngerti lara ora nganti wong anggere ana panganan mari. Kok nekat anggere ana panganan kok mari. Rumangsane ora. Anggepe sak penake dhewe. Wis saiki tak takon karo kowe. Kapan kowe omong nyoto? Kapan? Agung, yo nek kowe milih aku kene pojokan tak kei cakruk. WC umum kene iki tak ganti nganggo kloset. Sprene isih mancek watu. Nyok kena banyu nyok ora, nyok kena banyu nyok ora. Manut ombake. Ora terrealisasi babar blas. Manusia macam apa? Wah, aku malah susu-susu wae teratapan, Gong. Are dadi apa kowe engko nek omonganmu kaya ngono kuwi? Nyo. Satu sono ngegrab minggat kana. Lho kok dikai dicar kon ngegrab. Wah, iki ngisru-ngisru kuwi, Tru. Aku wis menteng-menteng wani tenan, malah kowe sing jireh, kowe sing wedi, rasa nyangkem meneng. Iya. Ngono nek nganti dadi perang piye? Hah? Nek dadi perang piye? Lha tandangane. Waduh. Ora usah melu-melu ora apa-apa. Malam ini tanpa petruk Bagong jalan. Waduh. Ya wis kowe bareng ngono kok glelengmu ora jamak-jamak. Saiki ngene bae. Timbangane iku padu ning dalan utawa padu ning negara iki. Kowe saiki bali. Bali nanti? Lho, ning omahmu. Bali kondo karo bapakmu. Bali kondo karo bapakmu. Bapakmu kon murungke le mbangun kayangan. Bapakmu kon ngilu karo cengele. Kon ngilu karo gicoke. Semar kuwi mung gedibal, bapakmu ki mung kere. Bapakmu ki wong ora duwe. Kok arep mbangun kayangan ki bapakmu ki gablek apa? Bapakmu ki duwe apa, Bagong? Kondo, kon gagas karo kahanane, cecak nguntal cagak, cepul ngayu wulan, utung entong lintang, tangi kelakone jebak wuruke. Bong. Bong. Le, sadar le. Le. Sinuwun Mandura dadak ngrasani bapak. Wingenane ana wong nglirik bapak wis dipecel ndase robak. Oh, le, Gong. Sabar, Gong. Gong ora malang krik ngono kuwi, Gong. Gong iki nang negara le, sabar kok ndak kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Udus kowe. Tekene ra tekan, Gong. Iki aku sing ora seneng. Aku nesu saking nesune nganti ternyuh. Nganti ternyuh. Edian.
wong semene iki ora niteni karo labuhane bapak. Wong semene iki ora niteni karo labuhane Semar. Semar sikir dinggo sirah-sirah dinggo sikil, momong Pandhawa, momong Dorawati, momong Mandura. Neng bareng wis do mukti. Do lali karo sing momong unek-unekke Semar wong saking, wong ora duwe. Semar ki wong goblok. Ngapa iki kamu? Saking kesune. Kok sarunge dikebut-kebutke barang? Ben. Aku ki kaya arep nesu ning nesuku caraku piye, Tru? Wis bayangno, mangkel tenan aku. Bala dewa, menungsa ora tatanan. Lho, Bagong. Ayo nang kene. Nek wis nyenggol bapak iki wis beda perkarane. Nek aku tok nyewe ora masalah. Nek ganjeng kowe wis ngece karo bapak. Sedumo bathok senyari bumi. Nadana mung sedumo jembaring bathok. Nadana mung senyari jembaring bumi. Tatotai pecating nyawa blabaring ludi. Lho, welah malah menteleng matane, matamu. Gong kuwi ratu ben ra urusan. Lho kowe wani karo Baladewa sing tak wedeni opamu? Ora minggat. Ayo, saiki tak gawe saya boro perang. Tak gawe saya boro perang. Sapa sing cilik gedeni sangkul kadetane Baladewa menang goyang pustaka jamus simat lima soto. Piye omongmu mau? Piye le omong mau? Sapa sing cilik gedeni sangkul kadetane Baladewa menang goyang pustaka jamus lima soto. Belo. Nantang aku kowe. Yo. Yo, oke. Nanti papane wong Bandayuda. Kowe iso nglangkai batange Petruk gawanan pustaka jamus lima soto. Halo. Kok dadi batangku? Aku sing mati urung. Urung ya ora apa-apa. Lho ora apa-apa. Nek nantang ki nglangkai batange dhewe ora batange wong liya. Ku jenenge mateke wong liya ora. Amamu ni piye? Nek iso nglangkai batange Petruk omong salah kata. Maksudku badange Bagong las kowe iki senengane nyemelangi ora. Nanti pawane wong nyetel kadetan. Nanti omahe wong nyetel kadetan. Omonganmu iki piye? Nanti papane wong nyetel kadetan metu Jawa, ora metu Jawa gretel negara legane ati kowe. Yo! Ini toh kong sampe ngapusi Baladewa kok pira uwen Melayu banter aku ngerangkul cagak terus balik syut dia bablas trembelane ini ki cagak ingin di soko guru kan oh aduh aku ora wong iki nek delok wayang iki kene karo jalan karo mbayangke ngono lho mesti seneng tak gawe ngene iki men penonton iki bayangane kahanane ning dalam keraton mlayu bareng terus aku ngrangkul cagrak terus bali ngene lho nek cacik-cicik lho aku iso mbayangke aku piye apik to nek ora iso mbayangke ya berarti urang urung apa jenenge durung apa tenanan lho ndelok wayang ha terus ki piye wis kono tandang ngono lho wis nantang kowe kok sing nantang aku sing ngopiak kowe wah aku lino dolanan ning omah senengane ngono. Bagong, wonten dawuh yen pancen niat bakal nandingi Koko Prabu kena ngopo kok bali meneh marang Praja Ngamarta. Namung badhe nyuwun pangestu sinuwun Prabu Darma Kusuma awit menika badhe wonten peperangan ingkang ageng. Inggih menika sinebut perang Bratawuda. Bratawuda. Anak Pandhawa Ngastina ora Bratayuda. Nek aku karo Prabu Baladewa Bratawuda. Oh. Iya Bagong sing hati-hati. Kula ajeng madeg Senopati sinuwun. Iya. Kalungi kembang ora? Madeg Senopati. Kalungi kembang ora diwuru-wuri kembang ora? Tonya weh. Sampun diwuru-wuri kembang. Kaya wong modar. Ada yang mbok menawa aleman bareng. Kono, Tru.
Kowe nang Jawa to? Lah ya bareng aku nang Jawa, aku ya nang Jawa. Gak ngono aku nang teman nang Jawa aku mok. Nggih ngoten nggih sinuwun kula nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nyuwun pamit sinuwun. Yo. Akang nesu ya aku. Ya syukur. Lah mana nesu mboten? Ora. Tahu nak kene nak palsu ngoten? Ora. Berarti palsu tenan. Ora. Ayo, ora. Mendelik-mendelik tak culek matamu kowe. Nyuwun pamit nggih sinuwun Ndara Janaka. Iya ya sing ati-ati Bagong. Nyuwun pamit nggih Ndara Werkudara. Oh, duh, minggat. Ndara Werkudara nyuwun pamit. Yo sing ati-ati. Ndara Negulas Dewa nyuwun pamit. Iya, sing ati-ati Bagong. Iya, Bagong sing ati-ati. Sayang aku pulang dulu ya, sayang. Nggih. Sing atos-atos ta, Mas. Iya. Ora aku sik. Kowe kok nyeluk Abdi Ngamarta sayang iki? Apamu e? Mantan. Kula sa mboten gubuk asmara niku kali niki. Wong edan ora. Areng nyuwun pamit jinuwun, sing ati-ati aja kaya bocah cilik pono kawan Petruk. Surtiti ngati-ati duga-duga digawa. Ngelingono lamun Koko Prabu Mandura ku isih bendaramu. Mangke badhe kula pitang. Kepareng kula nyuwun pamit madhal pasilan, sing ati-ati aja kaya bocah cilik pono kawan. Sinayeng manggelung mintonaken mintonaken dewi kramaniro ong kang mitrane ngasto aneng asto ong wonten dawuh Koko Prabu. Gandeng sak mangke Koko Prabu. Badhe ayonan kalih Petruk Kanthong Bolong. Sumawana Bagong. Mugi wonten sukala laning penggalih kula ing badhe ngemutaken dhateng Koko Prabu Mandura. Sampun ngantos murup mubal kanepsonipun mekasan sak mangke dados pasulayan kalih ponokawan. Koko Prabu, mugi-mugi sak mangke Koko Prabu Mandura saged kersa andhar menawi sampun paduka dawuhaken Koko Prabu. Yeah.
Arjuna ngen maring adawu kok ora bu. Ora kudoro. Nggih. Si Adi matura munggo sapa ingkang bakal ndak paringi pustaka jamus krana kakarone padha-padha abote. Koko Prabu Ndarawati kelawan Semar. Lamun ingsun timbang kabeh sak traju lan sak bobot. Wah, aku percaya marang kabijaksananing barep kakangku. Lan aku percaya kelawan ingkang mbok temtokake bakal mbok paringake kelawan Semar apa Kresna kuwi kabeh ana purbawasesaning barep kakangku. Koko Prabu menapa mboten langkung merayogi menawi paduka tu mulih minggah wonten ing sanggar pelanggatan lajeng meminta dhateng sing Gusti Ngakarya jagat samangke supados pikantuk wenganing Jawata Koko Prabu Dimas kadangipun ngakang ya iku luwe prayoga mekaten Koko Prabu kamangkono Werkudara budhalana kang padha sibo jenenging Sunarsa kundur ngedaton ya ngestake dawuh kaya wis ora ana dawuh maneh Dimas kadangipun ngakang purna gatining waranggilan sanata sauda ngedaton jeruk saking dampar kesuna kinampir gambaran gading kadhangen sanggane pulau Banjedi manggung ketanggung Joko Paloro ingin sami ngampil upacarane keprabun kawis tinggal saking mandro tindak nyosri nororoto lamun katinon saking mandro kaya tansah jejengkaran tindak nyosri nororoto wau pari purno sang noto asami asuntun